manusa iku kadang duwe keturunan aku krungu kabar terus akhirnya ora di napa ditabayuni sik wis pokoke anggere krungu kabar dianggap bener apa sing dirungu kupinge diomongno niki cukup kapal bil mar'i kadiban ayakula dikul lima sami'an. Jadi manusia itu cukup dene dadi wong sing doro tapi iki sisa di pasar. Alhamdulillah. Ayo rencana kita kok sing gedhe. Atuse Mas Dandani Mbak Suki mau. Pak Kajiman mboten makan. Setting. Untung niku calon nomor karet besok. Makanya ampun ngantos niki kula rada ates makanya rada. Lho. Iye ra makan, Pak. Betul. Izin. Jadi aja nganti wong iki ngomongno kabeh perkara sing dirungu ya kudu ana sing disimpen. Mergo ora kabeh perkara sing dirungu kuping itu merupakan sebuah kebenaran. Kalaupun itu sebuah kebenaran, tidak semua kebenaran harus diungkapkan. Ora kabeh perkara sing sifatnya kebenaran harus diungkapkan. Kudu ana kebenaran sing jenengan simpen dhewe. Artinya ketika jenengan itu kok mengungkapkan kebenaran tersebut, kok terus nimbulno fitnah, mongko lebih baik berhenti dulu. Contohnya nggih. Contohnya jenengan iki krungu kiai dawuh apa. Terus jenengan sampekno ning gone kanca. Tapi potensine kancane jenengan gak percaya karo omongane kiai. Ya gak usah jenengan sampekno. Mergo sing dipisahi ora jenengan. Ya ini sing ngomong. Artinya nek ape ngomongno perkara sing kula jenengan rungu, itu delok papan panggonane, delok sapa sing diomongi. Ketika seseorang ingkar dengan kebenaran, maka sebaiknya pertama kali yang perlu kita kenalkan bukan masalah menyampaikan kebenaran padanya, tapi masalah kita mengenalkan apa makna kebenaran. Diagnostik sekedar. Malah itu nyendok. Kan besok kan susah ya Pak. Ya nek ngono sing didol. Ya nek ngono tak anu. Nek aku tak metan sik aku tak omongan dhewe. Pak loro. Jawane gini napa dokter malah diparingi obat sik sesuk nek isih ngoten kan rekam jantung kok wandane jantung anjen wong iki anu nggih dados sifat samae Allah taala sifat sama iki ora padha kaya samae manusa Gusti Allah gak butuh apa-apa kanggo ngono. Ora butuh swara, ora butuh ning jene gendang telinga ya ora butuh. Nggih, ora butuh swara, ora butuh harap. Huruf apa sing metu kanggo swara gak butuh Gusti Allah. Makane kula jenengan iki janjane nek krungu perkara sing kira-kira kok gak nyocoki ati. Apike ana sing disimpen, ana sing disampaikno nganggo cara liyane. Jadi ilmu itu tekannya ngeten. Jenengan misalnya krungu sesuatu, kok apa jenengan sampai nang jeneng seseorang, itu perlu melalui atine jenengan sih. Ojo nganti gak nyenggol atine jenengan sampai
disampaikan. Api kaya apa nek gak nyenggol atine jenengan kok sampekno tiyang. Ora tok tapi iso ndadekno lara. Ngilmune gak nancep ning gone atine wonge tapi iso ndadekno lara. Mergo gak diproses melalui apa sing kepengin jenengan sampekno bento ati kudu liwat atine jenengan. Lah, ben ning kono iso liwat ati mongko gumantung ning gone pangeran. Mergo gak ono wong iso liwatno perkara liwat atine, kecuali dene ono gandungane karo Gusti Allah. Ono hubungane karo pangeran. Nek uga ya kula jenengan kangelan. Makanya kadang-kadang ono wong iku ngandani wong liya iku ngoyone ra kabar. Kowe kaya-kaya iku wong kowe tak kandhani perkara bener kok omong. Kadang-kadang ngono. Masalahnya sampean dhewe sing ngandani nggih, kula jenengan dhewe itu sing ngandani. Kadang-kadang pas nyampe iki gak bener. Mergo gak duwe kesadaran sing iso ngrubah dene apa aku guru salah tok. Aku guru wong usaha sing iso ngrubah dene. Gusti Allah gak ono tendensine ngono. Lah kok cucu-cucu kepengin wong liya berubah. Ya aja ngimpi. Nggih. Aja ngimpi aja tangi-tangi. Makane wonten dawuh Allah sing ning kono niki perlu dadi cekelane kula jenengan nggih. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah niku mboten merubah keadaan satu bangsa atau satu kaum atau seseorang kecuali orang tersebut berusaha untuk berubah. Artinya jenengan kandhani kaya Allah kalau dia belum siap untuk berubah maka tidak berubah. Artinya sing bener-bener berubah ya. Hakikat yang mesti kita namun berusaha tok. Makanya niki proses ilmu niku saking swara atau saking tulisan terus mlebu teng gone awake kula jenengan sing lebokno nggih Gusti Allah. Maksud nek ape nyampekno karo wong proses akal tapi sakwise liwati ati lagi dipun santai. Jadi ben padha penake sak tersinggung-tersinggunge wong nek ilmu mau tau liwat ati mongko piyambake suatu saat bakal direnungi malih. Tapi nek kula jenengan namung akal-akalan ya ilang bukan ya ilang. Karena memang prosesnya manusia iki isane nampa sesuatu ketika atine memang kesenggol. Atine memang kesenggol. Satu contoh jenengan pun tak untuk musibah terus. Tapi nek atine kula jenengan gak tau kesenggol ya biasa dianggap biasa. Jadi jatuh pada lubang yang sama berkali-kali. Contohnya misalnya jenengan ini pas wayah butuh bantuan, itu sering dibantu kanca. Bantu kanca kono, bantu kanca kono, mergo kancane kan dihake. Dibantu kanca kono, bantu kanca kono. Sampai suatu saat jenengan itu dipentokno pangeran gak mesti bantu. Pun ya sing lara ati jenengan terus ya kanca kok gak mesti gelem bantu. Padahal pangeran itu ngelingno. Sebenarnya kowe iki tak tulungi aku. Ngoten. Lah kula jenengan ketika ana butuhan akhire jatuhno harapan ning ngene. Terus Gusti Allah cemburu. Nek kula jenengan gak rumangsa sehingga berulang ngono terus naik. Nek kecewa karo kancane. Ini kan terus akhirnya jadi kebiasaan. Terus makanya kadang-kadang jenengan itu nak enten gak iso bantu. Terus saya langsung ngomong gak iso. Nek jenengan kok iso bantu, ya dibantu tapi ora kabeh. Ya dibantu tapi ora kabeh. Jenengan sajake kok wonge kok gak tau njaluk bantuan jenengan. Lah iki nek mau bantu kabeh ra apa-apa. Tapi nek jenengan wis dadi langganan tukang bantu dhekne, ya separuh atau seprapate. Kanggone kok kanggone ngelingno piyambake pilih hakikate bantuan iku liwat Gusti Allah. Artine ben kula jenengan lak sing bantu iku gak duwe rumangsa aku sebantu kancaku. Tapi gerake atimu sing gerakno Allah taala sing sehingga gak terus duwe pikiran kowe duwe utang budi karo aku. Tapi wong sing diutangi utawa wong sing dibantu aja duwe pikiran ngene. Iki pikiran iki bener tapi keliru. Sing dadekno nek bantu aku ya Gusti Allah. Aku ya ora diutang dhek, ora diutang budi dhek mergo dibantu saya. Iki enten koplak tenan. Dados sing siji nganggo akhlak ketuhanan, sing siji nganggo akhlak syariah
jahiliyah ben seimbang. Ngoten. Makane niki sama niki penting. Artine apa wae sing jenengan krentekno ora usah diucapno ngangge lambe. Allah wis pirsa. Tapi dadi menungso kudu nganggo logikane menungso sing penak. Kanjeng Nabi perintah donga saged donga. Gusti Allah ya perintah supaya nyuwun ya wis saged nyuwun. Sampai kok nyuwun ning gone pangeran iya mergo napa? Kula makhluk. Dan ora dijabahi, aku ora peduli, pokoke sing jelas aku njaluk. Dadi njaluke kula jenengan ngene Allah ora gara-gara unsur apa-apa saking ibadah itu piye? Njaluk itu bagian saking ibadah. Rumangsane nek kula jenengan makhluk. Mergo netepi sifat samae Gusti Allah. Gusti Allah mesti midhanget utawa krungu apa sing tak omongno iki. Utawa Gusti Allah ora usah tak omongno jenengan nyebut krungu Gusti, tapi wong jenenge wong donga wis kula tak nyuwara. Wong biasane nek urip sing ngerti karepe wong meneng sapa? Lah nek dinono pengenan lho. Sing ngerti karepe wong meneng sapa? Kan meneng ae. Gak sambat karo aku. Tapi kan jenengan wong pirsa, aku ora kudu. Ora kudu krungu kowe. Ya mbok nyuwara wong kowe iki ya buta. Artinya wong nek kadung tunduk tenang ngoten lho. Dadi atine sak rodone, sak rote, sak iki ditundukno pangeran ning pangeran. Ning gone napa tundukno temenanan kesane Allah ojo setengah-setengah. Lah kula nembe saged setengah, ya ora apa-apa wong latihan. Tapi ojo sampai niat setengah tok. Lah iki sing repot. Mergo kadang sing niat setengah. Lah apa kok makanya susah angger ngono. Soale nek nang omah dhewe ora ono kancane ngopi. Ya iki mati ngene iki sing model ngene iki sing artinya perlu diketak keadaan. Ayo diketak keadaan adalah bingung golek jalan kan ngono. Jadi iki Gusti Allah wis midhanget, tapi tetep wong itu tetep ngatong minangka rasa butuh ngersane Gusti Allah. Lagi ono akeh masalah yang ngaji. Masalah. Iku akeh masalah lu ngaji utawa masalah akeh lu ngaji. Nek lagi lu ngaji terus masalah akeh prai. Lho aku ngaji kok iso masalahku akeh lah terus prai. Terus lu ngaji kok masalah akeh prai terus. Mergo pegel ngurusi masalah ini ngomong. Wah ayo ora bar nek ngono. Nika mun ate kula aturake teng kene awal ku dadi wong sing profesional. Artine piye? Salat ya salat, bayar salat. Aja kok salat digaetno karo problem pribadi. Ora ndek dhuwit kok. Ora salat apa? Mulak karo mikir dhuwit. Lha apa hubungane? Terus nek ngaji terus ngaji ana yahane nyatane aku yo pikir tetep pikir salat ya maya ini lha apa hubungannya ngaji karo pikir. Lah nek jenengan kepengin entuk dhuwit kerja dudu kok salat karo ngaji. Iku sekali biyen mulo nggih. Lho yo ana aneh malah mangkat ngaji kok kepengin entuk dhuwit iku aneh. Lho kan ngoten. Makane lah terus aku mulak mikir masalahku prai ra ngaji sik ya tambah mulak jenengan. Mergo napa fokus ning ngene masalah. Coba nek ngaji kan pecah kok kaya barang wis semangat ngaji kok iso mulek kajet nonton niku. Ora ana sangkut paute masalah kula jenengan kalian ngaji profesional main gampang. Terus kita ini kan belajar. Pokoknya awak dhewe iki pokoke belajar ngoten mawon nggih. Sarang-sarang belajar. Kula lagi belajar. Pokoknya intine bareng belajar itu bareng sinau bareng-bareng ngoten mawon. Terus mulai dikabari bapak loro bermagrib mau. Terus apa ora ngaji, tetep ngaji. Ngaji karo bapak loro ora ono hubungane. Dene nek hidup Gusti Allah, bapak ngaji terus diparingi waras ora roh, pokoke ben urusan pengen. Tapi sing jelas, nek awak dhewe iki kok bersikap profesional. Artine gampangane kados ngeten lho. Jenengan upamane ning griya gadah masalah karo bojone. Sesuk jenengan mangkat kerja ta? Tetep mangkat kerja. Sing sampean medeni sapa? Lembur kan. Nggih, sing sampean medeni sapa jenengan? Lembur ae. Yo mungkin iso lembur kerja atau lembur ngopi, sakit. Sing kula medeni ning kok dicak ngopi. Kira-kira sing jenengan medeni lho kok mangkat kerja lah apa? Wong karo-karuan bos yang diisih dibayar wong wae,
kula jenengan kadang ndirasa wedi. Lho karo pangeran sing tukang bayar kok gak duwe blas. Ora profesional. Dadi ning omah di masalah, tetep wis mangkat ngaji. Duwe apa problem wae nek anggere gak darurat temen ya saged mangkat ngaji. Intine kados ngeten. Kadang kula jenengan itu menunda hal-hal sing sifatnya iku menenteramkan jiwa. Iku kita tunda-tunda. Contohnya kayak sholat kita tunda. Tapi kula jenengan, nak izin karo bos aku mangkat 8:30, rada merinding. Padahal itu bos. Tapi kalau pengen moga, apa boro-boro pengen Rahman Rahim. Tapi pangeran kan ono inna adzab rabbika lasati. Siksane pangeran mbuh ukuran. Yo nak ra goro-goro nundane jenengan ku dadi bendune pangeran, ora entuk Rahman Rahim tapi bendune pangeran. Sesuk tapi kan kula tobat, wis kadung bundu ora dianggap. Jakate ndak tekan, Bang. Ya jelas. Mompot ukuran. Makanya artinya ngene sing kula masuk. Jadi menggunakan hujah masalah Rahman Rahim pangeran atau kemurahan pangeran itu hujah sing pas, artinya sing saat kula jenengan gak cocok karo nafsu. Nek sing cocok karo nafsu malah aja timbi. Mergo nek sing cocok karo nafsu ku timbule kesombongan. Nggih. Jadi pas kula jenengan iku nglakoni dosa, ya Allah, jenengan mau Rahman Rahim jenengan sepuro kok. Iki malah sing timbul dudu kok dene iku bakal untuk Rahman Rahim pangeran kok gak. Dene nyepele pangeran, jelas-jelas maksiat. Itu nang maksiate anjara. Jajal jenengan mau. Jadi gara-gara Rahman Rahim pangeran akhirnya kula jenengan maksiat. Utawa ketika wis bar maksiat Gusti jenengan mau Rahman Rahim. Tapi sesuk balik nah iya. Tapi sing saiki iki lho, lah sing saiki iki lho Rahman Rahim pangeran uni nerapno gak pas. Ora pas manggone. Sehingga napa kula jenengan potensine malah sombong. Nyombong napa? Nyombongno maksiate dimengko. Ketoke nutupine apik mergo cocok karo karo. Jajal nek ngeten, jenengan nemu musibah, Gusti jenengan ingkang mau Rahman Rahim. Niki pokoke kula gedeng niki mboten cocok karo musibah iki, tapi kula yakin bakal ana perkara apik sabarene. Nah ancen kuat misoh yo ngene. Ya iku jelas. Artine misoh Gusti, masyaallah berat banget. Ya misoh karo pangeran ya ora wani dipisahi nyoto. Tetep batek blokong nae nggih. Butak kabeh bruntak ra ketok. Jajal Gusti Allah ketok, tapi jotos tenan. Ujian wae kowe iki. Apa ora kok. Makane kula suwun nggih dadi kesadaran iki nek awak dhewe iki perlu ditambahi seiring berjalannya waktu. Tambah usia sehingga pas wayah mati bener-bener sadar nek masalah napa mawon kendake Gusti Allah. Jadi tetap niku nggih. Jadi perlu hati-hati, perlu alon-alon nggih. Alon-alon niku masalah tindakan apa wae. Artine alon-alon itu pripun? Gerakane sakset tapi penuh pertimbangan, dipertimbangno. Terus niki ati niku gampang molak-malik. Sing saiki ketoke apik, nek dibalik pangeran dadi elek, gampang mawon. Makane sering-sering nyuwun pitulungi Gusti Allah. Lah Gusti Allah Maha Midanget. Lah nek Maha Midanget iki penting dipahami. Sing dimidhanget Allah kabeh perkara sing maujud. Kabeh. Krenteke atine jenengan Gusti Allah wis midhanget. Wis dirungokno krenteke. Misale krenteke wah iki perlu ngene wis terus makane ana donga niku apik. Ya man la yahtaju ilal bayan wa tafsir. Udat kang orang butuh penjelasan lan penjabaran. Ya man la yahtaju ilal bayan tafsir hajatina ilaika kasir. Kebutuhan kula tinggi panjenengan kathah Gusti. Wa anta alimun bidzalika wa khabir. Jenengan ingkang langkung pirsa lan pas padha masalah kebutuhane kula. Artinya nek ketoke kebutuhan gak pas ora usah turun dhisik, nek kebutuhan iku pas dikekno. Niku pangeran. Ijabati jadi sing paling patut ijabahi namung jenengan wa anta ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah kuwasa sakjane. Makane nek kula jenengan percaya Gusti Allah kuwasa sakjane
Monggo sareng-sareng belajar boten terbiasa menggantungkan harapan ning makhluke Allah. Nggih. Artine tetep nek jagongan, serabungan, jaluk tulung kanca itu biasa. Ning ojo gantungno harapan ning kono. Nek suatu saat kanca gak iso bantu, mundak gelo niku. Nggih, mundak gelo. Wong ku kadang didelok ketok gagah, nanging jerone lagi remuk. Pirang-pirang ketoke sewangar gagah, jenengan jaluk itu loh ketok remuk iki. Apa ora diceritakno? Keadaane remuk jero tenan. Diceritakno kok malah tambah saya ngenes. Rene iku dalam keadaan ngenes, mosok kita ceritani sing ngenes. Ngenes gitu. Pokoknya itu dilema. Iya, ya itu jenis ujian pergagahan. Jadi tetap ketok. Anu. Ketoke koyo ya wis piye nek. Iku nek carane ngene film nggih wonten. Apa wong lanang ngono ditangisi? Wong ora bar malah tapi atiku lara apa dari. Ya sama itu perlu dipunang temenan. Gusti Allah Gus pokoke jangan apa wae. Gak usah kula jenengan iki kakean berontak. Ora Gusti Allah iku kok terus dadekno kula iki kawula sing didolimi Gusti Allah gak bakal. Takdir kula jenengan wis pas. Nggih, pas tenang itu tadi. Oh ya ora tuwek, ya ora wis pas tenang. Ana wong ketoke kowalem dikei bojo cerewet wae kira karuan pirang-pirang. Ana wong ketoke buwon karo bojone walem ora karuan. Ana wis pokoke macam-macam. Iku Gusti Allah nang pas-pas. Ana sing lanang berkarok, sing wedok luwih garang timbang sing lanang. Nggih, wonten. Sakle kula ndelok kenyataan. Nggih. Sing lanang mau wonten Thailand apa gelut sing wedok. Aki gelut. Jotos aku sik nawani wong sing lanang mulai. Blundrung. Karo digawono. Lah piye yo batin iku sekali sing lanang jotos keprok kayu wong kayu. Tengah wengi. Yo tangga ngoten. Bareng tak parani kula. Lah apa Mbak? Kilo Mbak, malah mendem. Malah ape gelut karo adine dhewe. Tak tantang sendel karo aku. Apa ngani ya Allah terus akhirnya Gusti jenengan kowe tok temenan adil. Temenan kowe tok temenan. Jajal cara bojone kewalem ngono. Ora malah bojone kampleng tenan. Ya moro karo gawane kanggo. Balokane. Akeh kampleng tenan. Iku Gusti Allah nek ngatur. Samae Gusti Allah. Ora adil. Berdasar lalu sab'atu mataliba. Nasyhadu anak takidu anna basarallahi mawjudun wa qadimun wa baqin. Wa mukhalifun li basarina al-hadis. Wa ghaniyun 'anil mukhassis. Wa wahidun wa amut ta'alluqi bi jami'il mawjudat. Sifat basar. Sifat basar perlu kita yakini lan kita sekseni Gusti Allah itu sifat basare maujud. Qadim, yakin, artinya langgeng. Ora padha karo carane kita memandang. Pandangan mata kita sering menipu. Pandangan meripat itu sering menipu. Ada orang-orang yang kadang tersenyum di depan awak dhewe terus jenengan mesti biasa ngalami ngono. Mergo cara umur luwih tuwek timbang kula. Dadi jenengan nyawang. Mboten nom-noman ya. Balik nang biar enak wayah ngenten iki. Jadi disawang kita dene senyum liar, tapi kadang kedengkian itu diekspresikan dia sendiri. Kadang-kadang kan. Tapi basare Allah mboten ngoten. Ora keliru Gusti Allah carane nyawang kula jenengan. Jenengan misale nggih iku bocah iki maksiat kok mos wis jajal eling-eling mawon. Pamane pas wae maksiat, iku kenapa kok sampai kula jenengan iku ditutup apik karo pangeran. Bahkan kula jenengan lali. Kadang-kadang kok pernah wae maksiat. Urip kok terus ya Allah. Bisa niku Pak. Wae mendem bisa. Tapi wae iku pangeran perlu tenang, mergo ketulusane ati sing metu. Urip kok ngene terus. Masa aku pengen terus. Masa aku iki pengen terus. Padahal sembuh. Lagi wah ya kacau. Tapi piye? Satu kali itu Allah tidak melupakan. Satu kali terus bersama karo pangeran. Satu kali basare Gusti Allah. Ngoten iku langsung bisa. Saniki apa yang jenengan alami sekarang itu nek jenengan angen-angen. Kadang jenengan pernah terbersih berdoa 1 atau 2 kali.
Bahkan jenengan Islam, tapi basore pengiran gak tahu lah. Jenengan tahu dungo apa? Tapi basore pengiran ora tau lah. Waktu itu kepengin, ya Allah, kula kepengin gadah keluarga ingkang di pas wayah misalnya luyur ngetan nih, pas wayah ngetan kula tikungan ngetan, terus andingan ono gang cilik mlebu. Gang nopo niku, Pak? Yang jalan semua, yang jalan semua, gang golodeh. Loh, ini kan story, siapa yang lari ganti Terus Kestok. lah kok iso aneh. Pas wae ya Allah kula kepengin gadah keluarga ingkang sae mergo nyawang wong itu. Jenengan seneng menikmati. Tapi kok ora ngono wong itu sing kok golek. Keluarga gak pengen keluarga sing ngono. Akhirnya Allah maringi dungane jenengan diijabahi. Saat jenengan benar-benar sudah lupa dengan doa tersebut. Padahal pisan tok. Jadi kadang-kadang kalau jenengan donga bolak-balik dibolak-balik terus malah pangeran gak ijabah-ijabah. Anak donga karo pangeran gagang mawon. Nggih, artinya gagang nek donga setiap hari diperbarui. Upgrade dungane aja padha kaya iki. Kaya ngelingno pangeran. Pangeran gak tau lalu Kok malah rasa cintane ndak ilang. oh, karena Karena ngeten nah. Rasa cinta itu ekspresinya gak harus dengan doa. Rasa cinta kan butuh ngangge doa terus, ngangge ekspresi yang lain. Contohnya wae jenengan bengkel angan-angan ning ngene kekuasaan pangeran, bukan kowe ngene bloko ae kaya regane larang. Oh, bukan tok ngene bloko ae kaya ana sing kawi, ana sing asli ta mongko sing kawi karo sing asli padha-padha resine. Dadi makhluk ya ana sing model padha-padha menusane tapi ana sing kawi, ana sing asli. Ana sing kawi satu, kawi dua, ana sing kawi pol. Wah, berarti ada ngomong-ngomongan yang model. Lah, boten usah cetakno. Ketoke tak kula cetakno ya boten pantes. Ya, Wong tak ngomong-ngomongan. wong-wongan ya. Lah nggih wong-wongan ayo wong sing ora ngerti ning dekne ora rumangsa nek ora ngerti pinter sisan. Wong-wongan lah model ngoten. Terus makane iki basore pangeran gak padha sudut pandang. Pokoke kupinge kula jenengan nek krungu sesuatu iku aja kabeh diungkapno. Apa sing didelok pripat nggih ampun kabeh diceritakno. Sing jenengan delok ngangge pripat ora kabeh diceritakno. Contohnya ngeten. Jenengan misalnya tahu ketemu kali kanjeng Nabi. Yang jenengan ceritakan ya orang-orang yang sudah sedikit banyak percaya tentang perkara goib. Dan nek jenengan critakno ning gone wong sing gak jenenge jenengan ngece kaget. Enggak. Terus sing jelas-jelas wis modele ngono. Padha nek ketemu Iku padha karo ngeten. Nggih, iku padha karo ngeten. Jenengan iki ketemu kalih kanca jagungan jenengan bahas motor Pak Suki. Koncone jenengan blas gak srek karo sing jenenge motor. Jenenge plola tok. Ayo ketemu arang-arangnya ketemu Suki seneng. Yo, ketemu arang-arang wae kok. Mersi bakal. Nak ra ngono malah ono sing luwih ekstrim. Wis anggere utek duit nih. Ketemu kanca iki omongi ngene wis maklaran tok wis dhewe pengen. Salah kabeh. Lah, kenapa kok ngoten? Karena kula jenengan bercerita pada seseorang yang tidak tepat sing ora nganggo basa sing luas. Tapi nek awak dhewe niki pun belajar ngaos, belajar kenal kalih pangeran. Alon-alon iki. Cek sapa wae sing cerita. Nek gak mudeng ya biayi. Ketok nek bodoh. Tapi kok nek mudeng ketok rada plete sithik. Ketoke saja kok wis menguasai ning gone Medan. Gas. Pokoknya kata kita karo cerita wah ya pleak sisan sewen. Saya lebih menguasai Medan daripada jenengan. Ya oke didelok wae wong ono sing model ngene bareng. Mergo memang keindahan itu tidak terletak pada segala sesuatu yang kita cocok. Nah, jago kuwi pindah pepel. Ah, Bisa keren. Mergo keindahan itu sebenarnya ya
keindahan itu kenapa kula jenengan sering tertipu oleh pandangan mata. Mergo kula jenengan itu sering delok keindahan itu sesuatu sing nyata pas waktu itu cocok karo keinginan. Contohnya kados ngeten. Jenengan kepengin paling gampang lah, kepengin tuku motor anyar. Seleret dadak ana anu iki. Karena data itu sowan ning dalu jenengan sak box pisan. Terus dari itu cocok dengan. Tapi pas wayah ketika ana keindahan sing sebenarnya lebih dari itu. Napa nih? Pas wayah jenengan kepengin motor, ana rega murah ning ngarepan, duit pas ora duwe, golek utang rantau. Indah. Allah. Kenapa kok sakit ngoten? Karena saat sisi seperti itu jenengan tahu betul betapa kudrat pangeran itu gak iso diganggu gugat. Jadi kudrat Gusti Allah ora iso diganggu gugat. Lah iki biasane nek ngoten iku iso ngoyo, tapi nek wis urusan nyawa jajal, cita-citane anak ancen iso dioyo. Nggih. Ana wong kancane jenengan lara, kanca plek diarep-arep muga-muga dikne iso urip. Nggih. Jenengan arep-arep muga-muga iso urip. Dokter sing apik-apik ya wis turun tangan. Tapi upama dene urip dene gak kuat ragane, mungkin mbok stroke apa. Jenengan dilema. Kancaku mati alung urip, lalung urip. Tapi di ngrepoti keluargane apa mati lah. Jajal, milih ndi jenengan. Terus mati-mati harus mati lah. Mergo nek urip ya nek sing ngrumati kuat ya sing mboten. Lha upama tetep diparingi urip. Jenengan tetep melu tanggung jawab salah sapa dene. Jadi niki sebenarnya keadaan paling indah itu saat dimana Allah itu mentokno kula jenengan. Iki lho aku dari Gusti Allah. Ngetokno temenanan iki lho aku. Kowe gak iso oka-oka aturan. Artine kula jenengan ketok nek dadi kawula tenan. Saat itu bener-bener indah. Saat jenengan bener-bener glosor ning ngersane pangeran. Ngetokno gobloke, ngetokno fakire, ngetokno ning gone ora mangkune glosor temenan ngersane pangeran. Lah niki ketok indah. Betapa sudut pandangnya kula jenengan niku dadi sudut pandang sing waras. Normal temen. Iki biasanya sering terjadi. Tapi masalahnya kula jenengan wis durung patek mukmin. Artinya sering keblegong ning gone lubang sing padha. Wong liwat kula keblegong lho dibaleni neh. Rono neh. Wes mboten sakniki kula pun siap temenan. Tapi keblogonge dina iki luwih jero timbang ini. Jadi ora sempat anjal-anjal munggah, lelep. Masalah iku nek wis rumangsa wah nek iki ora iso keblogong. Malah justru keblogong. Rumangsane menghindari hubungan ini ternyata jeblongan yang lebih dalam. Jadi padha jeblongane tapi gayane wae beda. Padha probleme, padha masalahe, padha gawe muleke utek, padha gawe nyita perasaan, tapi urusane padha-padha jenenge masalah. Lah setiap masalah tetap butuh mung setunggal solusi. Tapi caranya beda. Lah kanggo apa ya Gusti Allah ketok kreatif. Nek masalah padha-padha terus, mau sing masalahne padha wae kadang mumet. Masalahnya padha kadang mumet. Wis padha karo misale Pak Sukim dandani motor. Lampune ora urip. Wah langsung iki dene gandani. Jujuk kono. Ora blas. Ora wis tak sambung kene, tak toto temenan ora. Tetep ora urip tak upik. Kabel diganti macam-macam. Tiba lampune sing mati. Ini ora nyadari blas mergo napa ngandalno ngene iku wae. Lampu mati kok gampang. Padahal lampune sing pedhot. Nggih, lampune sing pedhot. Lampune normal kok. Ora diulak-ulik kabeh. Ternyata napa sing panggonan napa hidupe ceklingane ngeten iki kayane. Rak nyambung jenis itu. Utawa kemendelepen sithik sing kok diplokno. Wis pas wis tak kewayane ra karuan dibae apa kalah karo template amplop. Alah, ya. Mergo apa? Basore waktu niku ketutupan karo awake dhewe. Karena ada 4 hal yang mudah menimbulkan kesombongan. Aku.
kita. Terus menurutku ini mudah sekali. Menurutku karo ini. Makanya nek muni aku itu nek digawe aku nek digandeng karo Gusti Allah. Aku ira pokoke aku iki ngandekno sesuatu sing kira-kira niku ana hubungannya karo Allah. Aku, kita, menurutku karo Lengku itu gampang menimbulkan kesulitan. Ini dengan Sayyid Muhammad Allahumma inni a'udzubika min ana wa nahnu wa indi wali. Gusti kula nyuwun perlindungan jenengan saking aku terus kita ini biasanya dinisbatkan kayak sopan tapi sebenarnya dia mengedepankan dirinya. Sing dimaksud kita nah. Terus napa menurutku kali itu perlu diperhatikan. Nah, secara omong ya sebagai omong biasa kan. Jadi menurutku ngene, tapi menuruti kula jenengan iki nek dadi digandengno kali ojo rumangsa ning kono kaya iso. Ora iso kula jenenganku gak iso. Pandangannya selalu terbatas. Makanya kula pernah nyampeake teng kene ngaos nika berpikirlah tanpa batas karena kau pasti akan terbatas. Rasakanlah apapun tanpa batas karena rasamu juga pasti terbatas. Sejauh mata memandang maka sejauh itu pula batasan dari pandangan mata. Sehebat telinga mendengar maka kehebatan itulah batas dari pendengaran telinga. Respol mentok semua. Boten sakit dipun tambah terbaik, yang boten sakit dikurang-kurangi. Sampai akhirnya Gusti Allah dawuh kopok. Sampai akhirnya Gusti Allah picek. Sampai Gusti Allah akhirnya dawuh wis. Artinya rasanya kula dikurangi, rasanya kula jenengan dikurangi terus disebut sumum bukmun ummi fahum. Dan dari makanya hati-hati teman kalau memandang orang di luar kita pandanglah dengan pandangan hakikat tapi nek mandang awake dhewe sing ketat temenanan urusan syariat diperketat. Terus suatu saat kalau yakin suatu saat seseorang itu akan malu untuk berkata ya Allah dengan mengharapkan rahman rahimmu iku dekne isin karep iki mergono saat iku dekne ning titik di mana yang mbak ini nganggo sudut pandang kabeh sing dilakoni minangka peparinge Allah. Makane niku iki basare Gusti Allah. Terus wal hayatu sifat hayat duweni 6 tuntutan. Nah jadi wana itu anak hayat Allah maujudun. Sifat hayat atau uripe Allah itu wujud. Jadi Gusti Allah urip menawa. Qadimatun dhisik wa baqiyatun tetep. Mukhalifatun li hayatina ora padha karo uripe kula jenengan. Yo lha kon padha piye wong uripe kula jenengan nganggo nyawa? Lah sing ngekeki nyawa Gusti Allah. Lah kanggo nunjukno nek ora ana wong iso gawe nyawa, nanti saiki nyatane gak ana wong iso gawe nyawa. Nangge makhluk urip ya ora iso. Jadi mukhalifatun li hayatina hadisa. Wa ghaniyatun al mukhassis. Ora butuh sapa sing uripno ora butuh. Tapi nek kula jenengan urip niki dipun uripi. Lah kula kalih jenengan gur kanca urip. Dadi nek suatu saat sing nguripi kok njaluk, berarti kula jenengan oleh kekancan wis bar. Wis bar secara uripe. Wa wahidatun. Sifat hayatnya Gusti Allah setunggal. Wala ta'allaqu laha bi syai'in. Tidak berhubungan dengan segala sesuatu. Jadi sifat hayatnya atau uripe Gusti Allah gak butuh apa-apa, ya gak hubungan karo apa-apa. Ora kok nek kula jenengan ibadah terus Gusti Allah umure tambah dawa. Ya ora. Ya. Nek kula jenengan lah ora. Kula jenengan urip iso ana roh sing manggon, roh yaqadha,
ana roh napa sing manggon ning gone awak sing kanggo uripe kula jenengan nggih. Roh apa jenenge kok lali? Roh napa, Pak? Ruhul hayah. Ana roh idofi, ana roh anu wis dibagi-bagi kok bakal iki. Makane kula jenengan iki nek upamane kok ape takon Gusti Allah ku endi? Ya jajal lah. Jajal nyawang mripate jenengan dhewe. Nek wis iso kok takon ngono macam. Wong ku apike nyawang mripate sik, lha kok nek wis iso nek takon ngono rada nembak. Nyawang mripate piye? Ora iso mergo mripat dhewe iku bagian dari penyawang. Makane nek ana wong ngoten lagi ini roh-rohe ning ndi ta? Bukan. Ora yo ora usah takon Gusti Allah wong rohmu dhewe ora roh. Nah, iso bentuk ambekan piye? Lah iku omong kok ditakokno macam. Jadi manusa iku ana roh, roh ana ambekane, ambekan ana darahe barang, nggih manusa niki ana darahe, ana komponen sing jenenge jantung, ana sing jenenge ati, ana ginjal sing tugase macam-macam, nggih. Ana sing penyaringan, ana sing macam-macam. Iki manusa. Tapi nek Allah gak butuh ngono. Ora butuh. Lah nek kula jenengan sadar ning gene sifat uripe Allah, monggo kula jenengan gampang sadar ning gene sifat uripe awake dhewe. Kita iki gak iso ndandeh, gur urip wae njaluk tulunge pangeran. Lho, kok yo ketakete jajan. Lantes pisan ngambung aspal ora balik mulai. Lah dadi niku urip iku wis pokoke uripe kula jenengan iki hubungan dengan berbagai hal. Kula jenengan niku wong yo kalah karo beras kok. Kalah karo beras, kalah karo sing jenenge banyu. Bener manusa iku duwe akal, tapi kalah karo makhluk ora duwe akal. Ngono kok isih ora ngakoni kehebatane Gusti Allah. Kok isih ora ngakoni keagungane Gusti Allah. Wong nyatane kula jenengan niku, ayo ngopi. Ndak ono wong iso gawe banyu. Kalah banyu ora duwe akal. Manusa duwe akal, tapi tetep kalah karo banyu. Ngono kok ape ngaku kondang. Ku jajal kon delok citoke banjir piye sampai ngono. Citoke mesti banjir. Apa dene wis bulet apa piye? Terus malih kula jenengan iku misale menikmati rokok. Jenengan kulinan rokok sukun. Kuwi divo ora gelem. Kuwayane kok. Lah mergo napa ya sampeyan ra kulinane. Terus rasane beda. Lah rasa iku lho jajal takokno. Tempate rasane rokok niku teng pundi jajal kira-kira. Tempat rasane rokok niku teng pundi. Wong kula jenengan kadang-kadang ditakoni wis sering bahas terus ditakoni sakniki. Contone ikhlas niku manggone ning ndi? Sering bahas wis wong urip sing ikhlas. Ikhlas iki kira-kira manggone ning pundi? Gusti Allah. Iku pokokan kan. Dodo mburi. Manggon ning pundi kira-kira ikhlas. Rata-rata jawabane ning gone ikhlas manggone ning ati. Kondo sapa to? Ikhlas ku manggone ning gone ati. Saiki ngeten mawon. Dibuktekno mawon. Kira-kira ikhlas ku manggone ning gone ati tenan ta? Wis pokoke aku ikhlas tenan. Kira-kira manggone ning ati tenan ta? Seandainya jenengan tidak berbuat apapun, ora tau ngamal apa, wis ora ngamal apa, kira-kira sing ape jenengan ikhlasi apa? Lagi jajal kira-kira. Jenengan ikhlas apa jajal? Ora tau ora ngamal jenengan. Jale jenengan ra maca Quran blas. Aku ikhlas aku. Pokoke aku ikhlas. Ikhlas aku maca Quran. Ora iso. Jadi ikhlas itu butuhno garansi sing jenenge ngamal. Kok nek jenengan ngamal lah, kok kondo ikhlas rada ngacem. Sama. Aku urung kanca terus ikhlas ta ora? Ikhlas no. Lah bukti napa? Ngene lho ini. Aku iki wong motor duit tenang terus ora njaluk bayaran berarti ikhlas. Ngono simpel.
Angger wis ora njaluk bayaran berarti ikhlas menurutku. Mergo napa? Ikhlas iku gak ana. Mergo gelar terakhir nek ana wong diarani ikhlas iku wonge dhewe wae gak ero kok dene ikhlas ta ora. Pokoke ikhlas itu sampean goleki jajal. Kayak sabar barang. Sabar jenengan renungno nggone awake jenengan dhewe. Ana ta ora sabar itu sebenarnya. Tapi kadang-kadang kula jenengan itu dipancing omongan wong terus muring-muring, terus jenengan diarani ora sabar. Ning nggone titik wektu itu. Tapi dalam sisi yang lain jenengan sudah sabar. Makanya sabar itu yang misterius. Sabar ini sabar itu ya ketentuannya Allah. Jadi artinya kula jenengan iki gur ngene tok. Wis ki anggere matu. Engko nek wayahe derajat ikhlas, kowe wayahe dadi wong ikhlas, tak tibani ikhlas. Kowe nek wayahe dadi wong sabar, tak tibani sabar. Padha karo wong iku moh sombong, kabeh wong berarti moh sombong. Tapi kadang-kadang perbuatannya dia ini mencerminkan kesombongan. Sing gelem sapa wong sombong? Moh mesti iki. Wong maido, wong asline moh. Dene dhewe lho pas sampe maido iku asline moh. Tapi waktu itu tiba-tiba dia maido. Oh, enak tangan, satset. Dasar kontone ngopi tunggale. Tau wambai tukang bumboni bisa. Magelar paidonan. Lho dan ini sifat kaya benar. Anak panggonan sidik tuh. Sidik itu kebenaran. Panggonan sidik ini perilaku, ini akhlak. Jadi artinya mulai jenengan itu panggonan makrifat. Ini misalnya Allah. Jadi ketika jenengan wong emosi tanpa sadar, karena wong emosi sadar itu sesuai protokol peremosian. Mesti kan? Hati itu wujud hati, organ atau hati itu wujud. Hati ini yang dimaksud nek sing kangge urusan fisik berarti hati sing ora verbal. Tapi nek kangge urusan sombong, urusan macam-macam niku napa adul badiniyah berarti ora ketok karo mripat. Doktere kudu dokter sing ngerti perkara ora ketok, sing yakin karo perkara ora ketok. Lah nek dokter sing bangsa lara ati jenengan bergawe Madinah iki corona jenengan. Nggih. Lah apa? Sesek kabeh. Pikirku sesek lara ati. Ya wis corona malah. Jadi hati kalengnya banyak hati apa? Nggih. Hati kaleng dia sakit, hati kuadrat. Makanya niku ana Nanti ketemu hati berarti hati-hati bisa. hati ketemu hati nikah biasanya. Jadi ana sing hati niki dunia, ana hati batinnya. Jadi nanti kalau sampai akhir Allah itu nek menciptakan kula jenengan itu berlapis. Dikai mripat sak fungsine. Nggih, akeh wong dimripat kelangan fungsine. Terus ana tambahan siji, dikai mripat sak fungsine karo kebenaran dari fungsi. Artinya pripun? Akeh wong iso ndelok wong liya. Tapi jarang wong sing iso njipuk perkara apik sangka wong liya. Iki kebenaran fungsi dari mata. Ana wong ndelok padha-padha niki. Padha-padha wis padha dibojone barang ngono ndelok ana wong wedok sawemak wayu ning dalan. Ana sing delokane dengan pandangan kebenaran. Masyaallah ya njen makhluk ini. Tapi piye-piye lagi niku wong wedok hayalan. Mergo didudul ya ora oleh, dikuncekno mbayar. Pokoke ora ketol. Lah ya salon ning omah piye-piye lah nek sing ning omah iku los pokoke elang ngoten. Lah terus pundi? Ana sing siji gak. Wah, mantep tenan wedokan iki wae gak tenan. Lah iki terus sarana perpintuan terjadi. Motor versi tek, omah digadekno, modal tek kabeh, barang wis puput pakai sadar. Sing dijak melarat sing ning omah nek. Sudah kok
Dia agak terus no. Oh sudah kok ikhlas tenan, nanti lalu kok temenan. Tela-tela lah. Iki hayate kula jenengan iku ngoten. Uripe kula jenengan padha. Niki urip niku urip raga. Tapi wonten urip mboten raga. Urip roh. Urip roh urip musyahadah ngene pengira. Kabeh wong di roh sing urip. Tapi ora kabeh wong nggih musyahadah. Iso musyahadah ngersane Allah. Musyahadah iku gampangane padha ngoten nggih. Wis kenal. Jadi sithik-sithik eling Gusti Allah, sithik-sithik eling Gusti Allah, sithik-sithik eling Gusti Allah. Wayang larat eling Gusti Allah, wayang seneng. Mali. Nggih. Itu mali. Makanya lagune coba kau ulang-ulang kembali. Lagune maksud coba kau ulang-ulang kembali. Pas wayah sampean lara iku aku seneng. Tapi pas wayah sampean seneng, duku ora eling aku. Berarti loro lah. Ojo ditambah. Dalam Loro lah ditambah. wis ditambani. Wis pas lara niku lho ditambani karo pangeran. Wis tambani lho barang dene seneng lawali. Wis iku Nah, sisi posisi kabeh. loro biasanya ku lagune dadi gempot banget. Ketal petir. Ya iso wae. Mati tau urip. Ketal petir. Iya nek sing lara-larane lara ngono wae, sing larane lara jero. Bagian ora rumangsanan, ngono wae kok tenan. Bagian ora rumangsanan ora paling Materiali. Adirayu ya, ini kan diarani kesurupan, templai salib ning bathuk malah. Terus makanya kula jenengan hati-hati temenan, urip niki. Urip kudune nyadari ning gone zat sing nguripi. Piye carane urip iso dadi urip? Piye carane urip niki iso luwih santai, luwih enjoy temenanan. Soale nyatane ya ono yahene kula jenengan pas wayah nakal-nakale misale nakal-nakale iku piye? Misale pas wayah kula jenengan ora nglakoni salat, bisa dikek imangan karo pangeran, ora kok terus diputus. Wah, isin lah. Napa? Isin. Lho, iki sing ketutup kok. Nasi ketutup. Wis belas ra diisin lek dene. Sing bagian iki wae tak terangno sing ketutup sik, sing bar iki sing ora ketutup. Ngono. Manggon ning bumine pangeran ya ora tau diusir. Ngono tanah yo iki SHM jarene. Iku Gusti Allah. Nggih. Tapi pas wayah kula jenengan maksiat ya. Lah saniki nek wis karuan ngoten. Piye carane urip sing arek sisa niki gak ngono. Ngoten. Urip mek arek sisa kan. Wong iki wis ditinggalno. Wis sing iki piye carane urip bikin hidup lebih hidup. Piye carane Konsumen manfaat kanggo liyane nggih. Piye? Penting ya asin. Pokoke ngono ya. Pokoke enak. Lah paling cocok yaiku mau gumantung rasa ning gene Allah, nyantol rasa ning gene Allah. Nomor 1 Gusti Allah. Nomor 1 kan Gusti Allah. Kok terakhir bersama Allah. Pokoke enak. Nek bersama Allah kowe terus lali karo bojone ya ora. Ya tetep kumpul macam-macam. Sing bagian lali ya ora lali iki. Sing bagian digawe lali karo Allah jenenge jadar. Tapi nek wis kadung dibujuk Gusti Allah gak bakal ngono. Ora kok gara-gara wis dibujuk terus akhirnya wah wis karo aku kok pegatan karo bojone mboten. Biasanya nak lali ku rugi ya. Napa? Nak lali ku rugi. Iya nek lali terus ora eling Gusti Allah. Anjir, kan rugi. Nggih, nek lali ini gara-gara suwi-suwi eling Gusti Allah wae ora rugi. Kayak Mbah Fanani. Mbah Fanani Niku sing fase nemoni Mbah Hendro. Nah, Bacanya pengirim asli gimana? Ayo semangat kan dari. Wes kon iku kanca iku ngerti dicak-dicak kancane. Amin. Kancane diguyu biasanya terus diguyu. makanya kalau remen kan mbak kumpul tiang-tiang soleh atau Oh. Wong kang saleh kumpul ana ya. Meneh saiki jenengan wis positif kumpul kang saleh. Wong kang saleh kumpul ana bangkrut. La ilaha illallah. Dadi kowe ra urip terus
Wong lagi melibatkan Gusti Allah wis penak. Melibatkan tok. Jadi melibatkan. Gusti kula lebih susah. Gusti kula susah kok. Ya aku serah wae ya ngono Gusti Allah. Gusti kula susah kok. Ya. Piro? 500. Swarga Gusti iya iya aku karo kowe. Apa sing ora kanggo kowe? Gusti ngapunten kula nglakoni dosa aku serah. Untuk rai-rai ngono. Ayo Gusti Allah gak ngono, tetep iya wis kene. Iya karepmu iki karepmu. Iki wala ta'ala lahat bisa. Gak berkaitan dengan segala sesuatu. Sifat hayate Gusti. Pokoke ning ngene urip iki. Jaga kuping aja sampai jaga golongan kuping iki aja sampai dienggo sembrono ngrungokno sembrono terus akhirnya diutarakno nang ngene kabeh sing dirumi. Allah sampai akhir hadis Kanjeng Nabi nggih kafa bil mar'i kadiban ayyakula fi kulli ma sami'a. Jadi riwayatnya kakak itu salah satu riwayat mawon. Jadi cukup seseorang itu menjadi pembohong apabila dia bercerita segala sesuatu yang dia dengar. Terus nek basore Allah iki pokoke apa wae Gusti Allah pirsa. Terus pokoke kabeh iki didelok kabeh. Kula jenengan sing lagi kumpul kuwi ngeten iki didelok Allah. Wayah bariki kono ning omah masing-masing didelok Allah. Perkembangan kula jenengan dipantau pokoke. Dipantau karo Gusti Allah. Sajake kok ape maksiat tetep terus dielingno. Ya Allah Gusti, mergo asal-asale kulino eling Allah. Tapi nek ogah maksiat ya Allah terus akhirnya gak rumangsa didelok sapa-sapa. Makane dhewe Kanjeng Nabi, "Idza lam tastahi fasta'masita." Kalau kamu sudah tidak punya mana, maka berbuatlah semau. Nek wong gak diisi mergo gak eling disawang Allah. Terus sifat hayate Allah niki ora padha kaya kula jenengan. Tapi uripe kula jenengan uripna Allah, lan kula jenengan kumpul gur kanca urip, nggih. Namung ngancani urip. Dene nek wis dijaluk ya wis. Kowe nek dijaluk ku ya wis. Ora usah diketuni akeh-akeh. Sing jelas ketika kula jenengan iki pernah kancan urip. Nek kancane wis dijaluk karo pangeran. Apa bentuk kebaktiane atau berbaktiane kula jenengan ngene kanca wis mati. Padha kula jenengan yang wong tuwa. Tapi ketika urip, yo berbaktine wis ngene kok berbakti ngene wong tuwa bae. Tapi nek wis dijaluk karo pangeran justru luwih rumit carane kita. Mergo napa? Mergo ora iso disawang mripat. Jenengan dingakno nggih sedina suwengi donga ping pira? Dongakno wong tuwa ping gangsal. Lah kok dongakno ping 5 kira-kira ping ngeton ta? Mboten. Metu apa kowe? Dongakno ping 5 wong tuwa sedina suwengi. Ya pedalabat tok. Kira-kira iki pamane dihitung-hitung karo jasane wong tuwa imbang ta ora sedina suwengi kok guru ping 5. Nek ngono berarti sedina suwengi kula jenengan kudune piye carane ndongakno wong tuwa terus, gak tau pedhot. Napa niku? Uripe dienggo taat ning ngersane Allah. Iku dongane anak ning ngene wong tuwa. Wong jenengan ora usah ngatong ning ngersane pangeran. Ya Allah wong tuane kula jenengan sepuro ora usah ngono. Angger jenengan nglakoni apik wong tuane otomatis entuk. Kecuali butuh akidah. Akidah napa? Wong tuane misale jenengan NU, wong tuane Muhammadiyah, ya ora akidah apa. Oh gak iku akidah. Terus jenengan syahadat wong tuane ora iki. Makanya tetap jalan. Iku ndongakno wong tuwa sedina sewengi non stop. Turu ae ndongakno. Apa? Mergo turune kula jenengan minangka napa? Minangka menghindari maksiat maksane. Ben gak maksiat. Turune kula jenengan bekal taat sesuk apa mangkat kerja esuk-esuk. Lah kok mangkat kerja esuk-esuk napa? Digose lagi perlu. Aja gara-gara digose tapi gara-gara aja perintah pangeran kon usaha ya tak usaha minangka netepi kewajiban
ngurmati ini keluarga nggih. Terus dipun dandani alon-alon sithik-sithik gitu. Oh betul begitu. Boten mung jenengan malah kusuk jenengan. Patih ditinggal Bukan karo. Allah. Jelas itu. Kula percaya. Jadi lu pengiran, Mbak. Pokoke siji-sijine. Wah, anggere saya wedi karo pangeran, wong kuwi tekanmu wedi karo jenengan. Termasuk Pak Indro Barang untuk surat dolan kita ini jenengan mesti diangkat jadi wali positif. Amin. Pak Indro ora dolan surat dolan kok ngene. Dene dolan parane tak labrak lho. Jenengan ngerti ta ora kok ngomong apa. Wali betulan iki. Ganggu aktivitas wali kaya wali sing tak iki nembe curhat Boten jenengan romansane ta jenengan tok sing diurusi. jenengan kok ngertos nek gawe SW iku boten necak kaya kula. Angon ngoten ah. Nggih. Wis ngene iki. Iki kowe macam-macam ning pokoke disadari temenan. Ancen sadari yo gak gampang. Karena niku belajar sareng-sareng. Terus sujude diniati sujud sing temenanan. Terus sampean nek cara napa nika dawuh Imam Ghazali ana mripat telu iku sebenarnya sing gak bakal tuna utawa gak bakal rugi. Siji mripat sing ketika melek dene dienggo nyawang keagungane pangeran. Loro mripat sing dienggo turu mergo dene menghindari maksiat atau persiapan taat. Nomor 3 mripat sing dienggo nangis ning ngersane Allah sebab ngilingi dosa-dosane lan arep-arep rahmate Allah. Mripat 3 niki ora bakal dadi mripat sing rugi. Nek jenengan 3 niki kok mlebu kabeh ora problem nyawang wong liya. Meneh kok cacate wong liya. Isine husnudzon tok. Pokoke sithik-sithik husnudzon. Wis karuan diakali husnudzon. Nek cara mbah-mbah husnudzon yo semacam husnudzon iku bener. Apa yang tapi nek cara mbah Minang wis pokoke watakku iki tak watak husnudzon. Ape digawe isin wong, ape difitnah, ape dienggo tameng, ape dialing-alingi, ape dilarani, wis kabeh tak husnudzon. Iku jawabe Minang. Nggih. Tapi biasanya kalau jenengan kesulitan husnudzon ning ngene napa? Ning ngene ketentuane Allah sing jelas-jelas terjadi, tapi kula jenengan boten cocok. Padahal ngene Quran wonten dawuh sing jelas. Asa antakrahu syai'a wa yaj'alullahu fihi khairan katsira. Kadang Gusti Allah iki dadekno kadang jenengan gedeng ning sesuatu padahal di sana ada banyak kebaikan. Nggih. Tenan itu. Lah dicontohno nek ning ngene napa kitab Saizuddin bin Abdus Salam Sajaratul Ma'arif niku contone kok aneh. Nek contone Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu mangkat mara teng ngene Mesir. Raja Mesir pas wayah sing Guyana Siti Sarah cuantik, ape direbut karo Imam. Ape direbut karo Sayyidina, karo sapa Raja Mesir. Tapi saking kuwate imane karo saking apike akhlake lan cerdas akhirnya malah Raja Mesir tunduk. Akhirnya putrine sing jenenge Hajar diparingno karo Siti Sarah ben dididik. Hajar itu putri kan. Berarti Sayyidina Ismail itu termasuk wong sing keturunan Trah Raja. Trah Raja minangka saka ibu. Tapi piye-piye nek dinisbatno mesti bapak. Tapi nek ning gone tafsir Al-Ibrise Mbak Bisri niku contone Sayyidah Aisyah itu pernah didakwa zina karo Sayyidina Sofwan. Iku terkenal masyhur hadisul ifki tentang isu itu. Iku akhirnya yang berbuat isu itu ya wong bagian dari wong Islam dhewe waktu itu. Tapi karena hadisul ifki setelah wis dibuktekno karo Allah, itu Gusti Allah menurunkan 18 ayat yang penting sekali dalam agama. Begitu. Terus makanya segala sesuatu yang kita pandang kadang begini
di sanalah tempat kebaikan. Tak kira yo meh ngomong kabeh ya. Ketika takdir itu mulai terasa berat untuk awak dhewe, kadang-kadang di sanalah tempat Gusti Allah menempatkan titik imane kula jenengan, titik kesadaran kudrohe Gusti. Salajengipun wal ilmu wallahu a'lam.